Ayo sekarang ayo ikut. Ayo mulai kali-kali. Mencapai yang supaya jaga keteman ini lho ono ing aling-aling kula kuwi sapa wae sing arep lumeki ono ing kaling-kaling tanpa apa asmane ratu ojo nganti parake lumeki sisi bagai aku Dewa Daru ya sok kali ya bagus aku mojo kali ya woi Senopati Gul Aguling negara Kaliga aku jenengku aku telah dan kaya ngono kowe putus marang Sima suwe jogo-jogo ing negara Kaliga ana jadikan tentrema nonton ing negara Kaliga kok ana ing sirine negara Kaliga loro aku kuwi sapa wae sing bakal mlebu ana ing Kaliga ora tak parane Indra Loka hakim gurune sakti sapa ing Salindra ajeng menika Indrawati Patih oleh saya Salindra lajeng pesanipun panjenengan badhe tumuju wonten ing Kaliga menika sejanipun menapa aku katakan nggih apa kang dadi Gayu Mukti Yoso Candi Balimaran ing Kaliga menika leres nah leres ora kanu ini ora kanu aku mojo aku sigi aku tua aku Dewa Daru pengen dalam mlebu ing Kaliga ketemu dengan apa yang jempol sampun nanggati sinten kemawon ingkang badhe nyebut wonten ing Kaliga boten binasek apa asmanipun Ratu Sima boten blok marake aku kan dadi kepala